depo daerah wedi inggih Klaten Selatan menika kula sampun pesen kangge konsumsi Kanjeng Adipati. Minuman daharan unjukan sampun mboten nguci wani menawi kagem para rawuh para tamu sinedahan. Lan kowe Demang Polan Harjo wonten pangandika ingkang dawuh Kanjeng Adipati kula badhe caos palapuran bilih para paraga ingkang badhe nindakaken wajib sedangune jumenengan sampun siaga ing gati mboten nguci wani. Demang Polan Harjo wonten dawuh siliramu kapatah nindakake kang ana gepokane karo tata krawitan. Inggih menawi mangke dipun waos serat kancingan mangke lajeng dipun sambet ungelipun gending monggang. Mangke mawon menawi Kanjeng Adipati sampun rawuh Kanjeng Adipati perkara munggang kira-kira sing nabuhi saka ngendi? Menika saka Jagonalan. Saking latah gondangan sampun pinten-pinten dinten sami gladen. Syukur-syukur. Aja nganti ana sing nguci wani, apa meneh engko sing maca penobatan ya. Wit suris dolo latihan gladen. Gone maca kudu tetes lan titis. Yaya Adipati kira-kira ora suwe meneh Kanjeng Adipati Mangku Praja bakal rawuh. Mula kabeh kang rawuh kudu padha mahargya. Siang pantoro ratri amung cipta bukulun ung tan hono lian keksi milo katur iri sang cundo mani prasasat rageng ulun kang sumembah mung nging Padhanto Prabu menyang kagungan to sing sim sasat sampun prapti katonas to pulun la ten Sri Narapati Om. Romo Dewaning Sun Oh,
Kanjeng Raden Adipati Mangku Projo Warangkanata ing negari Surakarta Hadiningrat Pepatih dalem sampean dalem ingkang suwun Kanjeng Sri Susunan Paku Buwono ingkang kaping sekawan kadhawuhan dene Sang Nalendra inen netepaken Raden Nata Kusuma minangka Bupati Klaten kanthi asma Kanjeng Raden Tumenggung Kusumanagara mangkono lamun kawedharing lisan Siniring samirono mrih ok sekar gadung ku ngas gandanyo renaning driyo Kadipaten Klaten Kanjeng Raden Adipati Mangkurajo kula tareng ngaturaken sembah sungkem nggih kunjuk wonten sandhaping pepodo Tumenggung Kusumanagara jeneng sira atur pambagi ponokrami koyok tata cara kang wis karancang sekawit jenenge ingsun minangka utusan dalem Narendra Gung ing Karaton Surakarta Hadiningrat sahandap sampean dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sri Susunan Paku Buwono Senopati ing Alaga Abdurrahman Saidin Khalifah Tullah panetep panatagama ingkang jumeneng kaping sekawan jeneng sira kanthi permusyawaratan agung Kraton Surakarta katetepake minangka Bupati Klaten mula saka kuwi paraga kang wis kapatah maca tata cara serat kancingan Nyi Guna Pengrawit kang mapan kidul ingsun iki enggal sawe goeng diri nyuwun tulung
surat kekancingan sira waca kanthi titi permati. Serat kekancingan hanga wuningani paugeran tata cara tetepan pangarsa kadipaten. Hane nimbang labuh labet guna wicara budi luhur. Hane tepake Raden Nata Kusuma minangka Bupati Klaten kanthi sesebutan Kanjeng Raden Tumenggung Kusuma Negara. Serat kekancingan iki minangka piranti gawa gawene nayaka kang kapiji anggone suwita marang nusa bangsa. Kraton Surakarta Hadiningrat kalih welas Rabiul Akhir 1731 Jawi utawi 28 Juli 1800 Kanjeng Sinuwun Pakubuwana sekawan kaserat dening pangageng Sasana Wilopo Kanjeng Raden Adipati Mangku Praja. Bupati Klaten resmi minangka pengageng kabupaten. Jeneng sira Wenang Nata Ubarampe Abang Ijo Bang Bang pengalmaning praja sak wilayah Klaten kene. Mula saka kuwi sira Raden Tumenggung Pajang Swara minangka pangarsa pengagenging Mandrabdaya kinarya tepa palupi ulang luhur serat ulang reh kinarya gegebengan nembango petikan ulang reh kinarya ulang wuruk Bupati Klaten kang lagi mangarsani kabupaten. Sekar gambuh peng catur kang cinatur pulah kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kada luar so katutuh kapatuh pan dadi awon. Ojo nganti kebanjur sabarang polah kang nura jujur yen kebanjur sayekti kucur tan becik becik mpoyo iku ing pitutur kang sayektos. Tutur bener puniku sayektine apantes diniru najan metu saking wong sudra pabeki lamun becik nggone muruk iku pantes sira anggu ana pocapanipun Adi guna, adi kang, adi gung, pan adi kang, kidang adi gung, pan esdi. Adi guna ulo iku, telu pisan mati samyo. Sikidang umbakipun, ngendelaken kebat lumpatipun, pan si gajah ngendelaken ageng inggil ulo ngendelaken iku mandine kalamun nyakot dibacutke lantaran gambuh koco patlikur kangka piarso swarani pun lerombaing samudra. Thank you.
Kanjeng Raden Tumenggung Kusumanagara wiwit tanggal 28 Juli 1804 siliramu resmi nindakake pakaryan minangka Bupati Klaten. Koyok kang kasebut ing serat mulang reh nalika jumeneng adipati perlu ngeling-ngeling piwulang luhur ojo adigang adigung adiguno adigang ibaratnya kidang ngendelake dumeh kebat lumpate adigung koyok dene gajah dumeh gede dhuwur dene adiguno koyok dene ula kang ngendelake upas kanthi andhap asor sliramu mandegani Kabupaten Klaten bakal nemu Gemah Raharja. Kawula nuwun Kanjeng Adipati, Kanjeng Adipati Mangkurajo. Sedaya puja pangestu paduka ingkang kula suwun. Rehne wis paripurna, mbok menawa jenenge ingsun bakal nindakake pakaryan liyane untapno kanthi kumandanging gendeng gleyong. Yep.
paripurna tata cara upacara wisudan ing Kabupaten Klaten wonten sak wingkingipun pendopo kabupaten para dharma wanita sami ayun-ayun. Kanjeng Raden Ayu Adipati, Kanjeng Raden Ayu Adipati Sukaptini, garwa Bupati Klaten Kanjeng Raden Tumenggung Kusumanagara.